Iki belanjanane iki lur. Strawberry, edian, pokat, pir, apel. Iki ceritane ngancani mbok wedok. Blonjo buah-buahan iki lur. Bingung arep tuku jeruk apa tuku manggis. Kita arep bayar nang kasir iki lur. Arep balik bar iki lur. Mumpung kosong iki lur. Lur, mau mangan es krim iki lur ngejak belanja es krim. Aku kan go tas iki lur. Iki lur tas iki lur. Pamit arep potong rambut deh malah. Iki iso tekan nyasar-nyasar kan kene iki. Belanja buah-buahan, tuku es krim barang. Oh, alah. Ya wis lur, tak mangan dhisik. Iki lur, nuruti mbak wedok lur. Tuku es krim iki lur. Nuruti mbak wedok iki. Mangan es krim sik lur ya. Ngapa harus miring? Jadi aku udah jalan. Ya. Kita kan keluar dari sini kan? Iya. Ngapa tidak lurus? Dalamnya di depannya. Tapi apa tadi bagi hukumannya juga Pak? Saya itu ya. Cak mencong banget. Yang video. Kan kau yang win. Ya, coba kita. Wes sudah sudah. Sudah belum? Cak. Hah? Sudah. Video nggawa barang ora gelem. Lah orang sak pas iki nggawa barang gelem. Kanan ketenan. Apa iki? Aduh. Itu dari. Oke lur, berarti iki mau ceritane iki jalan arep balik iki lur. Iki wis nang parkiran motor. Malah dikon go tas abot. Oke lur, aku sambungnya lur ya, kan ngomongnya kan motor. Parkiran Keramai. perjalanan pulang ini lho. Ini mau nyampai di pintu keluar ya. Bayar parkir dulu. Habis itu pulang. Sampai kok di bojol ini gitu. Nanti nak belanja kan nyangking belanja.